Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat peteng sira ingkang luweh kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat peteng sira ingkang luweh kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi